Sampurasari. Aha Bro Audio. Reme pakem makem sampai ganti mau. Bubar kayak bubar Mas, sukses lambang membubarkan. Pada Main pun banget Pak. Mbok. Napa sampun Mbak? Kaya gelisah kaya wong nyaur utang. Anu lagi mangsan jadi ya gentenan. Ah nggih, pindah lokasi. Pindah lokasi. Lajeng akan malih. Kaya ngene lakonku biyen ngopo kok ndadakaken ayo pancene ditinggale gawe gelo ati salawase. Iqbal musik nyampur sari. Neng ngendi nggonku goleki among ngapote kepengin ketemu. Rempos rin, rempos. Dekawampekan di sini.
Niki dereng enten pamundutan panyuwunan lagu. Dereng wonten. Oh dereng. Ya njaluke mengko aja sing angel-angel ya Mas. Iya, jatah bang, pesan kalian Iya jaluk. mbok mimisan. Kaya